Martin Narbuko duaraning kondro kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Nasa saliring durga mendak kala sirna sigra jumangkah nulelenggah ngeningaken ciptaning kesbaban nawa-nawa amepes pancandriya catur lirebur sajuga sinirikara mandeg pucuking grana kinaryanut laksitaning brata goro-goro guru penggerak Nuswantara para dwija cantut taliwanda sayek saeka praya gladhi jiwaraga kasarira sinuksa ing wardaya dadi guru penggerak setengah kepeksa loka karya kala-kala lamun wis padha rampung pengawas moro banjur paring dawuh marang dwija muda panjenengan kula calonke kepala sekolah sak menika satemah loh rebes mili ora bisa suwala Goro, Goro Dwija Muda Inayah Malahayati Fasilitator Iro Rahayu Widayanti Pengajar Praktek Iro Irma Surtikawati Sulistyo Wingking Saking Giri Marto Pratiwi Setiani Bendahara Sergep Meton Giri Marto Wahyu Setiawan Watang Sono Jati Sorono Imam Masir Dwija Kanurogo Giri Marto Nika Arianto Satrio Bagus Ngegono Ingangkoso Jangkep Joko Susilo ingkang ngupadi uncating budaya Wis winahya wayang sanget ingkang piningit tumapaing jangka ingkang kinudrat tumibaning pesti winisuda CGP Wonogiri matur nuwun Bapak Sriyanto matur nuwun BPKB Jalan Kumandang saenting Nuswantara.